Nggih, selamat pagi Mbak Tatin. Selamat pagi. Nggih, terima kasih Mbak Tatin tasih kepareng lenggah. Matur nuwun Mas Gareng semanten ugi. Oh, nggih semangat. Nggih, sanadyan to wancinipun rabi randhak anggen kula sowan bakenipun dalu menika monggo sareng-sareng kula kaliyan panjenengan caos panglipur dumateng para sutresna budaya ingkang dalu menika tasih kepareng kumon tirakatan wonten ing halaman Gereja Roh Kudus ing Kebonarung. Pripun Mas Gareng panjenengan nyumurupi kawontenan kados dalu menika? Wah, remen sanget. Nggih. Saestu bangga. Bangganipun dos pundi? Bangganipun wonten ing halaman inggih menika Gereja Roh Kudus. Roh Kudus Nggih. nyatanipun dipun gelar pentas wayang ingkang kados mekaten meriahipun. Nggih. Pamriksa penonton nganti wanci gara-gara taksih full taksih kebak. Nggih, menika mratélakaken sanadyan to para warga ing Gereja Roh Kudus menika anggenipun manembah dhateng